aku ki setengah gelo terah urip ambek kowe ki. Lah ngopo gelo? Omonganmu iki lho, abang nang kuping. Biyen ki tak kira urip karo kowe ki bakal mulya. Lah kok saiki ne malah pol rekoso. Lah nek ketoke gelo, Mbok. Gak usah diterusno. Lambene nek omong lho, ra kira-kira. Kowe wis siap po? Dadi duda. Lah kowe apa siap, Sedondo? Kowe gak ngerti po? Joko-joko zaman saiki ngono kae. Selerane ki rondo-rondo. Wis iso aku ya iso. Penak diwe. Kudu bebas to, Bas. Oh, lanangan bentuk.